Pedhian saking seratipun Rasul Santo Paulus dhateng umat Ibrani. Gusti gegulang watah nurutan lan dadi sumber rahayu tumrap kabeh kang nurut ing panjenengane. Para sadulur, wiwit kita darbe Imam Agung Minulya yaiku Sri Yesus putraning Allah kang wis nrabas kabeh lapisaning langit, kita kudu ngukuhi pangandel kang kita ugemi iki. Imam Agung kita iki karsa ngraosaken kasekengan-kasekengan kita, karsa ngalami pacoban-pacoban kaya kita, lan ing samubarang padha karo kita kejaba mungguh ing dosa. Mula ayo padha marah ing damparing sih kanthi ngarep-arep teguh bakal nampa nugraha sih pitulungan saka Pangeran samangsa kita mbutuhake. Sang Kristus Imam Agung kita kala sugenge jumeneng manungsa wis sembayang kanthi ngasih-asih ngunjukake panuwunan marang Yang Rama kang saged luwari saka pati lan marga tratose panyuwunan mau dikabulake. Sanajan jumeneng putra ewadene sagah nandhang sangsara perlu ngatingalake anggene bangun miturut. Nanging sawise gayuh kasampurnan, Sang Kristus dadi sumber tumrap kabeh kang nurut ing panjenengane. Makaten sabda dalu